Oh enak. Sak kira-kira. Monggo Mas Masih, ngersakno apa Mas? Ngersakno napa? Oh, sing penting diayem ora ngarani. Ayo Mas, sing penting diayem. Kancane ya dipikirno. Sing penting diayem. Apa? Napa Mbak? Jadi sing penting diayem Mas Masih. Wah, iki wis pasukan joget wis siap lho. Sampean siap-siap. Dikasih dangdut Mas. Mas C. Ayo pasukan joget, pasukan sawer, yo merapat, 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 kumpul, kumpul, kumpul. Kencana ya dipikir neng. Monggo, barang bagus dijual murah, monggo, monggo. Pemung tak siapun stokipun, yo kumpul, kumpul, kumpul. Oh.
Yeah.